desa milakori kala mangsane mari wisata raendai alam nuswantara ingkang diluhur alas lan gunung-gunung galo
Wisma tempe sepot madu isih kalah hadis esame wong kuwi sumanding wong ayu. So
sumaning wong ayu. Ngaturaken pambagya wilujeng siang para tamu kakung miwah putri ingkang katemben kewala rawuh wonten ing madyaning suka pawiwahan ingkang kawengku pepundhen kula kinabekten Bapak Warya Ibu Simi ngaturaken sugeng rawuhipun para tamu mugi sekeca lenggah mirunggan maradekaning panggalih. Lir sapada ingsun tumiling mangulati puspita medem endah kang warani mitering ataman kang enom sekar warasiki gumenyuting tias boyoto jatuh kromo dadap tidem prabang waning ratri sesodara wus manjur kawuryan tanku jiwa memanisi mandap srinateng dalu sini waka sanggya tasih Gendho Ayu TV nek ngantuk bobok nduk aku samar nek jelungup katmo kek liyat-liyut aglar ning Cakrawala winulat hanglangut perantene paksa kebegan
saking kaing bisa tawa kang sumiwi warata tanpa itu 5 Nduk Cahayu Erni langgamipun ingkang jumbuh kalian swasana nyuga tarawihipun para tamu wonten kalenggahan siang menika slendro nano ya entuk nah karang kates ya entuk sesudah manoleh tapi kuning ya ora apa-apa kapilut ya entuk ula sawah ngono ya ora apa-apa ngantek bingung ngene iki syar botone apa embo tempe goreng Mas iki sing metu tempe goreng kok ah iya Pak Lasiman ngenteni kat mangul iki jane arep metu apa luwe becik patenono timbang pepisahan radiakan celestial dari motono marang kula warga karo bolan ya putra liwat
Bunga tanpa apa ya nduk. Dene paniki Pak Waryo sekalian anggenipun ngentas pitulus putra putrinipun sampun kalampahan rahayu wilujeng kalih sing sambikala sing dimantu sapa to mbok. Nah anake lanang yaiku Mas Tommy Ihsanuddin pikantuk Rora Ayu Fahmi Nur Pratiwi. Iki hajate apa to mbok? Nah niki hajate sepekenan manten nduk ya winastan ngunduh manten. Wong ngunduh manten Mas Tommy mau ya mbok. Didongakne muga-muga Mas Tommy sekalian garwa nduk anggone jejodohan bangun bale wisma bisa tutuk tumekeng puputing yuswa. Nah tutuk tumekeng puputing yuswa. Dadi jodoh kersaning Gusti ngono nduk. Iya mak mugi Gusti kang ijabahi. Nah paniki tinengganan para Suwarawati cacah ana 3 nduk. Sapa wae to mak? Iki ana genduk ayu Nurma Laura. Nurma Laura iki kondang kaloka. Nur ki artine cahya. Ma ki manunggal, dadi cahyane manunggal. Laura kuwi rada angel nduk. Laura ki sak ngertiku lanang ora wedok ora lho mbok. Lah kira-kira ya ngono wong suarane ki ya iso lanang iso wedok kok nduk. Lah dene kang angka 2 nduk menika wonten genduk Ayu Erni. Nah nek genduk Ayu Erni iki ketoke asli kok mak. Tegese asli apa nduk? Asli wedok. Tur dasare ya tangga dhewe mae cedhak kono. Mung nyabrang kalen kok mak. Lah iya. Dene kang angka 3 iki lho nduk. Iki penyanyi sing paling slemoh. Iki kesukaane para kaula muda. Penyanyi kesukaan kaula muda nduk. Sapa asmane to mbok marai gregeten sing ngrungokne? Iki jenenge Ela nduk. Ela Maharani. Omahmu ngendi nduk Ela? Saking Bleki. Mbak Ela saking Bleki. Ya nduk kanca-kanca suwan ora liya mung nderek mangayu bagiya Pak Waryo sekalian garwa anggenipun kagungan hajat mugi wiwitan tengahan ngantos pungkasan manggih rahayu wilujeng binerkan Gusti ingkang murbeng dumati. Amin ya mbok mugi Gusti kang berkahi. Menika ugi makarya sarengan nduk sound system kagunganipun Kang Mas Nanang nggih N11 kagungane Mas Nanang ya mak. Ki sineng kuyung video syutinge sahabat nduk iki disiarke langsung nduk ora baen-baen. Bakule jengkol Maksimi mantu siaran langsung. Oh, dadi Maksimi iki bakul semur jengkol sing kondang kae ya mak. Padatan ki aku ya dikirimi kok mbok. Lah mula kanca-kanca ingkang nyawiji lumantar tom-tom musik. Nah tom-tom musik iki kagungane sapa mak? Iki sing duwe Udin. Udin ki cah ngendi to mak? Lah Udin kuwi camiri nduk. Kok nek rong ngerti kok nek arep mantuk salim karo Mas Udin. Saiki nggo kaca paningal mau urung. Ya.
Ya muga-muga sewani kanca-kanca tom-tom musik kinarya jambi sayah tuwak lenggah ya mak. Kagem para sutresna budaya. Ugi kagem sedaya warga wonten miri mriki ya mak. Ingkang bantu karya mak. Ya ngono nduk. Yuk tetembangan meneh. Kinarya nyapih sepining swasana nduk. Slendra sanga wis diaturke. Ki ganti penyanyi ingkang slemoh ngendikanipun. Genduk Ayu Ela nduk ditimbali maju. Monggo Mbak Ela katuran pinarak maju Mbak Ela. Monggo. Biasa. Nduk Ela. Ya Mas Ari. Ki canggih irung meneng kok nduk. Oh canggih irung meneng. Lah mau ki lali lho nduk. Lah ya sepadeng neh. MC-ne ki sapa urung ditepangke kok nduk. Lah gitu. MC-ne niku piyanten pundi Mas? Ngene Mbok, MC-ne ki jan niki weton dalan Ciu kono. Aslinipun. Lah kok weton dalan Ciu saiki manggone ngendi to nduk? Lah sakniki di gua teng pundi? Ngene Mak. Saiki katut babon bulu kerto manggone ning Dumas. Sakniki enten Dumas. Ya wis. Dereke babon. Tak aturke wektale kali Mas MC. Asmane sapa, Nduk? Kae ra kleru jenenge Ari, Mak. Ari napa niku? Ari Wibowo. Ya, Mas Ari diaturke wekdal panglipur kagem nyugata para tamu. Nggih, matur nuwun Mbak Canggih, mugi Mbak Limbuk. Kaya tenan-tenan karepku gendho udut-udut sik ngono lho ya. Iya. Menika nderek bingah sepisan malih para tamu ngaturaken sugeng rawuhipun, Bapak Ibu sugeng lelungan kadhis comberungkan martikane penggalih. Pak Waryo sekalian ugi sepisan malih nderek mangayu bagiya nggih dipun ngentas pitutur sugeng putra pinanganten sampun kalampan kantun manggiya suka basuki wiwit menika ngantos salaminyo. Amin Allahumma amin. Muga enggal-enggal pikantuk talin katresnan Mas Tommy ya. Rasah di program ge ndang das-des ndang duwe anak ngono lho. Piye rasane bareng ngene iki Mas? Iya. Oh, kok ora rabi kan biyen-biyen ngono maksudnya ya. Pancen jodoh ki penesti Gusti. Nek urung jodone ya urung. Jodohmu ya iki. Ya Mas sak lawase. Sak lawase. Aja lawas gak dijolke. Ya. Aja ta. Aja lah nek iso ya. Diopeni. Digemateni diopeni. Muga-muga ayem tentrem. Amin. Anake cukup 12 aja. Aja kae ta. Ya iya no. Ulang kowe telu sampatmu ngaru-ora ngono. Arep rolas. Ya, atur panglipur malih. Menika ngersakaken napa Kang Mas? Garapan napa niki? Seragenan ngono piye nduk dibunyake? Boleh. Bu Simi ngersakake lagu mboten? Mama, lagune apa? Kangen ning ati? Kangen ning ati, sewindu suwe lah.